Jadi para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, menungso niku pangkate paling mboten mengkih enten patang jenis. Enten pinten? Papat. Siji, wong sing bejo donya mulya akhirat. Baleni, wong sing bejo donya mulya akhirat. Nomor loro, wong sing mulya akhirat sengsara donya. Wong nomor loro apa? Mulya akhirat sengsara donya. Nomor telu, wong sing mulya donya sengsara akhirat. Nomor telu napa? Sengsara akhirat. Nomor papat, wong sing sengsara donya cilaka akhirat. Tak takoni, sing pilih nomor papat sinten? Pilih nomor papat sinten? Mboten enten. Nomor siji, wong sing mulya donya, mulya akhirat. Niku sinten? Wong sugih utawa wong pangkat, wong bondone akeh, nikmate akeh, tapi dadi wong soleh. Sugih iya, ning donya sehat iya, ganteng iya, gagah iya, bojone ayu iya, yen perlu papat. Jenengan donga mesti dudu bojoku, ya jelas kuwi. Tapi ya soleh, sregep sedekah, nyah-nyoh, bloboh, dermawan, karo tangga apik, karo kanca bloboh, kalau dulur ra itung-itung. Nah, ngibadah kuat. Niku wong sing